Kayu gung susu ngangin aturna nggih Bratasena. Durna bapakku aku tak matur yen ana luputku njaluk pangapura. Iya. Sawise kelakon aku munggah ana pucuking Gunung Candramuka. Ya Gunung Reksamuka. Kayu watu tak obrak-abrik. Kayu sing gedhe-gedhe seprakul-prakul gedene. Tak peduli tak robohke. Ning nyatane ora ana wujude kayu gung susu ingkang sing ana buta loro arane Rukmuka lan Rukmakala. Buta loro Arep badhuk Bratasena. Ning bareng tak candhak sirahe tak dukumba. Sirnaning buta babari pukulan Bathara Indra lan Bathara Bayu dewaku. Ing kono aku diwenehi ngerti lamun to kayu gung susu ngangin iku mung jangkriman, iku mung sanepan. Kayu iku kayu gung gedhe susu ngangin lebu-lebu ning napas. Kegayuan sing dhuwur bisa kasembadan kanthi cara sumeling rasa meneping panca indriya. Yen ora aku rumangsa ditabrake, dijlomproke dening Durna bapakku. Diomproke kuwi ora nanging salah suwijining syarat-sarana kanggo dadar utawa nadi ya ngene iki. Yen nduk didadar yen emas kuwi dileler 22 karat apa 24 karat. Ora beda wiyaga. Kepengin dadi wiyaga sing pemengan ya dijajal dicoba. Ngantukan apa ora. Arep pinter sekolah dhuwur ning ora betah melek ku ya ora kanggo gawe nggih Bratasena. Ning nadan ora sekolah SD wae ora tamat, mung trimo dadi pengenom. Gegaran wong temen temah tinemu wong sing tumajuh kuwi jenenge pengenom utawa slamet. Iya. Ora sagepok jenenge kono-kono. Ora sagepok jenenge kono-kono. Mergo mung iki role slamet ngono ora apa-apa, ora apa-apa. Kowe tak todi pancen tak jajal supaya munggah nang pucuking gunung. Yen upama kok kowe minggrang-minggring ora kenceng tekadmu, kowe mesti bakal murungake gegayuanmu. Mergo ing kono papan pengalaman. Bebasan jalmu mara keplayu satu mara mati. Nanging mergo nggonmu temen temah nemu kowe tekun satemah katekan kang ginayuh. Pancen bener kayu gung susu angin ku ora ana ki mung sanepan. Kuwi mung sanepan. Rene aku wis bisa ngobrabrik Gunung Candramuka ning nyatane ora ana. Aku sepadhek mantep semeleh rasane Bratasena. Menok panca indriyaku. Dodono aku kepengin ngulingani sangkan paraning dumadi manjing suruping pati. Kowe sama to? Kowe sagu Bratasena. Ya aku sagu. Ora iman karo gebyare kadonyan. Kowe ora iman karo derajat pangkatmu dadi satriyaning praja. Ora bakal dilak itu sing wis tak petoke mundak ora kajen. Yen gegayuane Bratasena kok urung, kowe becik mati tak lakoni. Bagus. Pun bapa bandul pamundhut duwe penjaluk sing pungkasan. Yen karep takon sangkan paraning dumadi kuwi bisa kasembadan syarate kowe kudu bisa ngaturke banyu suci Perwitasari. Banyu suci Perwitasari. Mapane ana ngendi Dodono? Dodono ana ngendi? Mapane ana Samudra Minangkabau ya Samudra Kidul. Yen Bratasena kecunggah kowe jegur Samudra Kidul ngaturke banyu suci. Tak sembadani lan lakon nggonmu kepengin ningani sangkar paraning dumadi nggih. Kok dijunjung karepmu piye nggih Bratasena kok dijunjung Sawangen tata kebatinan.
Jagati Bratasena jejeg apa menceng. Jagati Bratasena jejeg apa menceng kandhakno. Yen pancen menceng Jagati Bratasena bakal tak wurungake. Nek yen jagat lempung jagatku jejeg bener. Najan aku kudu nyemplung samudra bakal tak lakoni. Bratasena, jagatmu lempung, jagatmu jujur ya. Lempung kowe ya. Jagatmu lempeng ora bentong ora menggak menggok. Iya, yen ngono. Dina iki aku njaluk pamit. Durna guruku, Durna bapakku. Pungkasane Bratasena njaluk pamit aku tak nyemplung samudra kidul. Ya samudra Minangkabau tak golekane banyu suci Paritasari. Prayoga kudu ngelingke cepo. Yen wani kok aja wedi-wedi, yen wedi kowe aja wani-wani mergo iki tohe nyawa nggih. Alun gumulung gulung-gulungan. Yen kowe leno kena dayane ombak ing samudra Minangkabau kurang-kurang bejaluk pun katuranggane. Kowe bisa tumekane nyantaka. Mati tak lakon iki bang urip ora kelakon. Uningane Wedari Sastra. Wedari sangkan paraning dumadi mancing jroning pati. Bagus, mangkata jeneng iki Nger Bratasena. Samana jinapa melih. Buktine pundi jare Adi Jlomprongke munggah pucuk Gunung Reksamuka kok mboten mati. Bratasena niki kok mboten mati. Pancen mboten mati nih mangke suwe-suwe mati dhewe. Niki didhawuhi napa? Bratasena didhawuhi napa? Pungkasane kula dawuh nyemplung samudra kidul. Ngaturke banyu suci Paritasari di napa enten critane menungsa nyemplung segara niku kok iso urip mesti mati, mesti modar. Pinten kula mangke sadèrèng pethak ing Surya, Bratasena nyemplung samudra kidul, samudra Minangkabau mesti bali mung karyaran, bali dadi kuwanda Bratasena mati dijuni. Pun sampean lega, yen murid kula mangke kula dlorotke nyemplung segara kok mati, bali pun dadi jenat pun dadi kuwanda. Sampean seneng dicuni. Sing kula karepke nggih ngeten iki patine Bratasena ringki ing Pandhawa. Tetep kula tunggu wonten mriki Kakang Durna mboten buktine sampean aja takon dosa. Dadi atur anggere Drujana patrapi pidana bukteke mawon dijuni.
katututan lamun mangsa prawira digdaya kumregut magute ngayuda kadangipun kadang Dimas Bratasena kowe aja kaget pancen pun kakek ngupati jeneng sira Yayi Bratasena dagangan oman golek yaku ana wigati apa kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul sinambi wara Dimas Bratasena puruhita kelawan Penemban Durna ya ora yen pancen bener kowe arep apa yen pancen bener Anoman kowe arep apa sumurupa Dimas Bratasena Begawan Durna kuwi pancen paran para kuwi Brahmana kuwi nujuk ning kae pendhita perang yen nggonmu takon arep ngluruk perang nganggo cara apa gelare peperangan nganggo cara apa mesti bakal diudanani dening Penemban Durna ning nek kowe takon kawruh jero kawruh batin kawruh makrifat pitakone dhewe karo Penemban Durna ning kurangane apa yangmu Begawan Abyasa kurangane apa pepundenmu ya ibumu dhewe si Dewi Kunthi kurangane apa Begawan Bisma Dimas Bratasena lah kok kowe meguru karo Begawan Durna kowe meguru kok karo Penemban Durna kae gurune perang dudu guru kawruh lan ngelmu saiki aku tak takon nganggo dasar apa kok kowe meguru karo Penemban Durna mergo dasare aku percaya dasare Bratasena aku percaya karo Durna bapakku lenggonmu percaya mergo kowe landheng dengkul kutung budimu kowe ora bisa ngukur kowe ora ngerti jero cedhek kandel tipise kaya ngopo aten-atene Sang Tama Penemban Durna kaene aja njlongprongke Dimas Bratasena kowe arep dijlongprongke supaya kowe tumekane pati sing ngucap kaya ngono segono kakakku mergo ora cocok ning yen dasare kowe cocok ora kurang pangalembono karo Durna bapakku ning mergo dasare kowe wis serik dasare kowe utek ora cocok najan api kaya ngopo ora kurang penyacap Dimas Bratasena biyen nganti saiki pun kakek ketemu lawan si Adi nyatane kok kowe hampe gunung kang sinandang